C, matur sembah nuwun ta. Waduh, waduh. Golek kesempatan rangkul penyanyi. Ah iya toh. Linggih. Linggih engko tambahi abang. Linggih tambahi abang kok. Lah ya. Oke. Oh. Ya, langgamke engko rampung ijek nekem 100.000 tenang wae. Oke. Mangga sa. Kayak ngantene kok. Ya, iya, paten. Ya. Wes kaya bintang film. Kayaknya rame nih. Yo, aduh. Nangis sajroning batinku nalika nira ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa ayo Niken dong tau didulang lho padahal lho. Segone perut dadi enak iki. Kapol karo sapa karanan carane ditumpaki Caranan aja didulang tok ya diombeni. Ya diombeni. Iya ngira tau didulang lho malah dulang wong iki. Lah iya. Wis. Maulakno duwe bojo penyanyi iki lara ati sak kandhane. Kudu dawa usus. Bojone ora tau didulang malah dulang wong liya. Monggo monggo. Naming modal 50.000 didulang penyanyi monggo. Nggih, pokoke awan iki petingane anu Dewi Permata khusus dulang karo ngombeni. Monggo. Iya. Aja lali pangalingku Yo. Ayo, dadutke saya, enggake. Ayo joget tadi, joget atet, atet. Nangis sajroning batinku nalika nira ninggal aku apa seliramu
ora krasa aku kudu sambat karo sapa ya tak suwun tiralan wengi moga-moga Gusti Jaranan jarane ditumpaki jaranan jarane dipojoti atau nono windu nono ata enteni ning pucuking tresna asik balung nangka bebasane mung katon sliramu wae aja lali pawelku ya ya matur nuwun. Sampun katuraken. Apa?